Loh, tenan to, wingi pun duet. Nggih. Wuh, karo Mbak Niken Sarintem. Nggih. Duet. Terus karo Mbak sapa ya sijine? Karo karo Arda. Duet. Arda Tatu. Oh, Tatu. Lah sakniki kok gek kalih kula, Pak. Nah, sakniki kalih Mbak Uut. Kinten-kinten. Mboten-mboten neng jaran kula sampean niki. Mumpung kepanggih. Iyo iki aja ngemis-ngemisan iki. Nganti kaya campur sari kaya karo ngemis. Oh, mboten. Lah sing ngemis niku sinten? Mboten-mbotene mengke kula jenengan sangoni. Mboten-mbotene jenengan mengke kula sangoni. Bener apa salah kuwi? Salah. Sing bener piye PN dhewe ngono. Ana pamundutan lagune ora mau? Wonten. Apa? Aja dibanding-bandingke. Apane? Kuwi nganggo keyboard kuwi. Lah kula meng maos pamundutan lho. Jenengan rak nyon preso. Kula meng jawab. Apa? Aja dibanding-bandingke. Lah mangane apa ne sing dibanding-bandingke? Lah napa nggih? Nah, ngene iki diganti mawon. Diganti naliane aja. Sisi Deman. Nggih. Ibu yang pakai kerudung merah. Sisi Deman. Nggih. Kepiye? Demenan. Sesi Deman ini demenan nyuwun apa? Demenan. Demenan. Tegese Sesi Deman niku napa? Demenan, oh. Ayo padha. Luweh becek patenan. Yo. Kang pepesahan sik niku. Oh, iki kok nyoba wah sing ngendang mempeng. Bareng ana apa ngayu juk ngeplak wae. Dibawani komplit kok nggih. Dadah kula. Nah, 10.000. Kok jenengan terus materialistik to? Nganggo bawa 10.000 nek ora nganggo bawa. Jare ra etok ngemis kok terus saiki muni ngono. Aku ora ngemis kok. Lah kuwi kok nek nganggo bawa 10.000. Nah, aku ya ngono kuwi kok. Cuk bloko kok aku seneng kuwi. Nggih, nganggo bawa nggih. Saking ibu sinten menika? Komariah. Ibu Komariah. Iya. Nyuwun Sesi Deman. Nah, waduh Dimas Mas Pak Parman yo. Jan LGR tenan. Bejane dhewe-dhewe kok yo. Ha iya. Jem yak mola apa. Wiwitani. Ana haus semono iki blas-blas. Ling apa? Handerek sa pekek, Mbak. Oh, sing cetro. Tak kira ibuke ora nyimak lho sebulane iki, Mbak. Sing paling cetro. Wes ngonone lho sing cetro. Nek kepek iki lho. Kepek iki kewan. Aja kurwaton pek to. Horok, Pak. Horok to. Yo, ndak ngejo. Iya. Eleng lho Pak. Apa? Ana udan tak presane nguti gedur banyu. Eh yo, nasibe. Ketikane wau mboten mresani berita. Ayo ketika ngriki. Lah bengi iki lah seso. HP-ne tak sita. Waduh. Ayo anake to. Kangonlah Bu. Bagus kang olah budaya. Kaya aku. Ah, aduh. Iya. Plek Pak Duko. Plek. Orang buang. Pak Duko ini cara wayang ini nek Janoko kaya mau. Oh, aku orang bangun Pak. Siapa? Jangan kyo terus suasana sih. Wahai, ngono kaya. Janoko win. Janoko ki kayak kaya ngono ki kayak bilungnya kaya ngapa? Yo, kaya Pak Parman kok. Le. Sidak ke orang ini? Sidak! Tua sarat tak jauh bali. Ojo pak eman-eman. Mumpung ya ini. Sevan menyang kutake kutake. Wah, sengender ini juga sengender diapek-apek.
Dasare sae kok nggih. Pak Devi. Lah iya, iki tiap nek ana pamriye niku wau lho, Mbak. Apa pamriye? Ayo delok wong ayu. Oh. Ah delok opo piye? Ya, Mbak. Manut aku tak japane kowe iso delok piye. Apa kepiye, Pak? Turu sik. Heeh. Sing suwe. Kira-kira 2 jam. Terus engko mesti iso ndelok kowe engko. Ndelok apa? Nek anggere aja tangise. Kowe tangi geragak peteng meneh. Lah wong bedake ngantuke wong putara ora ngantuk wong putara ora ki padha wae kok. Wong putara ki turu ya merem, tangi ya merem. Eh, ayo dene iki. Apa? Dene iki, wis kene iki. Kene iki. Oh, kersanipun ketingal kono ketok kene ya ketok. Ya wis iso ndelok kono kae. Kono kono sing mengkurep ya ketok, ana sing rumah ya ketok. Wong lenggas daya kok mengkurep rumah rumah iki ya. Tak kira nek ana sing mengkurep. Bendara terus kayuyon. Bose terus kepencut. Bendara iki. Selendang kuning. Selendang kuning. Kang saking bukit. Yang dari gunung. Gunungnya siapa? Melarat. Tak apa-apa, Mbak. Suara kurang permana. Nek wong ayu sing nyanyi ora dihukum. Nek suara kurang permana iki lho. Suara kurang. Lah nggih niki wau suara kurang permana. Wah, lah aku nek caping gunung tak jengkleng lho, Bu. Nek sing kurang permana iki wasis a. Anak sapa? Cengkok napa, Dek? Wadisah. Ngendikane cengkok nglawer. Cengkok nglawer ya men ora ya men dhewe kok. Angung remarang bendara. Cerutrak. Ya. Iki jenenge cerutrak. Mbok ora ngoso-oso, Mbak. Enek sing nglawer, enek sing cerutrak. Ayo, nek api-apike. Lah, kuwi nek Pak Anjar ki aja digagas, Mbak. Lah terus nek kaya ngono kuwi jenenge lagi entek obate. Nggih, kula nggih mboten ajeng gagas. Gagas jenengan mawon nggih, Dik Kevin. Waduh. Eh, aja. Aja kuwi di streaming kuwi di anu dirungokke. Kuwi mau gagas Pak Sugiman. Lah kok toh? Kuwi nek gagas Pak Sugiman malah ampuh. Pak Sugiman ki toh nek digagas kaya Mbak Uut ki toh malah. Kok toh? Mau naik ini lemes lu gak tadi? Iya dek, ngejaknya dek, jajaknya pira, jajaknya ngono. Pak Sugiman itu ngamun di. Pak Sugiman ye. Gitu, Pak Sugiman ini ketua, ketua yayasan. Ketua yayasan. Yeah. Pak Sugiman ini kan gempeci? Oh sebelahnya. Oh yang sebelah. Kalau yang gempeci itu tua kaluran budaya. Oh gitu. Kiri sekal. Kumpre. Kaluran budaya kiri sekal. Menikah enggang tengah menika saking Giri Mulyo menika Ki Pepundhen kula. Wah, luar biasa masih sehat Pak Diwakiran. Demang. Ki Demang. Ki Demang. Demang cara padha. Ayo medun Ki Bali. Sido ora? Lah siap apa Pak? Sido. Wah, mantap Pak. Wah. Iya. Kula nderek. Ngrum marang bendor. Pak Anjar kok ngribeti wae lho kok mau ki. Padok mriku njenengan. Heeh, aku tak adu-aduan sik aku. Yo. Ngrum marang bendoro. Cruk. Sang Dyah Ayu. Pijer ngincangake. Padangke coyo. Di
cekli tabue terus tresno tak sesi demam aku isih mampu
Nawis beda ngono kok. Tratap. Nek gongmu ngono kuwi ya. Wah, Pak Ancar iki gong bak sing direbuk. Ya wis pokoke arang rembug gambang ya mung ndepaplan. Ayo liyane gambang. Ah iya. Nek golek dhewe. Pokoke anggere ora di kapak-kapake ngono wae. Nah. Iki wis menika Pak Ancar. Ayo, mbok menawa ana pemundutan meneh to. Mboten. Mumpung ayo kepiye nek ora iki. Tak sing ngersake mboten, nek mboten bubar lho niki. Nek mboten bubar mumpung suyane. Capek gunung ya, capek gunung yo. Mboten